rapono ya rapono lomo sir ulah datulah sifatulah wujud alah ya aku asmane alah kelamin ngamu ya kelamin ngaku tegur ayo selamatan kerana wah wong tua kalu putih wong nom doa jangkai sebar kulatane peroi dunia agung segarane sewu dosamu lan dosaku aku ngalit dalam setahun ayo podo ni saburake dino bakdo aryoyo iki anaknya aku ora bisa nyaburake sing bisa nyaburake Gusti Allah kang maha kuasa Allah kang ijini teguh sesti sapa si kake nene teguh lesono sapa si bapa teguh rayu sapa si ibu dinekan apa sinejamu ya ngger amin amin ya robbal alamin ora kenek mlantah metu etan apa kulon Allah mora ora ya ora. Tak payah ni lah. Ora.